Dan samar mamaring sukma sinukmaya winaya ing asepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana kalen saking liyep layape ngaluyup pindha pesating sumbena sumoso ping rasa jati ora kok kaya sanggane para soto kula ingkang sampun nampi timbalanipun begawan dulu miwas sanggane para putra Pandhawa ayunane sajawene langkah pasukan kawan. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tedaya prawira tedaya omong rulangkana magawe ya gelar ira wangwang wah mula pono kawan padha tembilu sirahe glereng pacake dlamap-dlamap ucapi kemiwat kaya mergem jimat kaya wani gelar persiapang jebul didombani kalwanta sena Pakde Surtayu pancen kepala nyata aku minangka dadi wakile anak-anake kakene Semar sing kakene Semar ora kersa dibayang marang Negara Ngastina mula pepundhen Kurawa ora usah dadak maksa aja jiat gedhene gawe geger karang kadembel nek nganti wani gawe rusak kang kang kadempel aja lakon dosa Antasena sing ora trima tantrimane Antasena aku yang sago gawe srana mbubarake para soto Kurawa lho bayi wingi wani nantang karo wong tuwa kok bapamu ora iso mboyong Semar wong boyo tekad mbesmi marang kang kadempel luwe-luwe karo mbesmi marang kang kadempel kawula karang ademel sing ora ngerti kentang iki mulih lakon pojok plereting kahanan bakal kasemya ing ngaradan Pakde Surtayu kundura yen aku ora gelem bali aja takon dosa aku yo balekake marang Pakde Surtayu pecah dadamu gletho siramu Pakde Surtayu Thank you.
Waduh, lalu lek jupo aku. Tak kira nek glugue garek karto marmo. Oh, hancur. Wah, pinter kowe iki. Kula wis mantri ajek lo ceblok iki kabeh. Tok cebloke maksude kula dudu tane saka jero bumi. Iso wae. Sakeno iso. Ngomong tak bukan. Wes, bon. Meneng wae yo. Nggih. Ngopo tak bakal sing tenan ana ngopo tak bakal kok omong. Wes melek oh. Wah, sampean nang pundi, Den? Aku ning awakmu. Terus main ketok kuwi temandang karya kuwi tak jingi. Oh, terus kuwi ngopo-ngopo iso perang menangan taman itu mbak ora apa-apa, taman iki godo ora apa-apa. Yen lumrah kuwi arep ambles bumi ya iso. Carane ngambet ambegan terus batinmu nyuwun ambles bumi. Bathukmu templekno lemah ngurak bablas. Bablas sak nyawane. Ora. Iki serius lho, iki ora guyon lho. Iya, ora guyon. Cobane ora. Piye kok ora wani? Engko nek sampean ngapusi kula semenang. Tenanan. Oh, piye? Wah, gleleng iki. Kene ora tak obrak-abrek Kurawa ora bakal rampung kene. Bagong iso ta mo ora basa karo aku basa ngopo kowe rene arep gawe geger kok dadak tak basani Jaluk Semar Badralaya bapakmu ane tendangane pendeta macam apa kowe pendeta marmeksa karo Semar Badralaya ora sanyo bae karo wong tuaku Satama Kedukung glindingke sirahmu piye Satama Kedukung glindingke sirahmu biyen Bagong wong ora-oran mo saiki urung karuan kowe iso ngalahke Bagong bumi langit tangkep pecah sirahmu pangkal kayo nyebati komeng tanganmu ayo nyo ora edan iki serius iki modar kowe modar opo
Ya, lino pangedha wak cacake kolonjono. Gua ngopo, gua makan nih kowe-kowe. Wah setan, ojo pamer. Ketiban tumba, ndi tumbamu, lu dijuboke. Dibantu mbak jebol dadamu nganti iso gawe blejos wetengku bumi langit tangkep ayo ungano dadamu nyo udan meletik metu genine kandhane mulo ngapura nggo orek kok ngapa nang rereng ora apa-apa ndelok kowe ati-ati kok ndak kena pegaman nganti kowe kena nyemerangi kok aku nek perang biasa tak tambi omong-omongan nek iku rek asale canggleleng kok ya terbakan nanti kok nek ana apa-apa dipenake mah eh dia iki manungsa apa manungsa apa wis ora apa-apa to diamu dadi ku mati ya. Kok gleleng kowe, Pak? Tumbak dituduke cengel kok tang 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 tang. Eh campok. Rasa gumun. Butuh tela ora? Oh butuh tela apa? Goleke. Eh, Gang, Gang. Wedian. Gang. Rasa wedi aku ki ra apa-apa. Santai wae to. Goleke mayit wedok apa? Ma. Iki kok wedok wah bocah kok ndelenge ra jama-jama. Ono apa karo kare Bagong? Bagong apa? Bagong kok iso ambles bumi? Ora sanggumun mergo dinjingi karo adiku. Adi sampean dimaksud Utusena. Ora setan iki. Mbok kula dinjingi teh. Iye. Mbok kula dinjingi men ampuh kaya Bagong. Iso wae. Arep kok pamer kaya Bagong. Nggih, ngosak asik kula kok. Merem. Merem kok malah mlirik. Niki kira ya. Oh. Kalau wong tuwa kok. Merem. Lho, merem. Ngamet-ametan. Wis melek. Sampeyan nang ngendi? Aku ning awakmu. Kuwi lah. Terus kekuatane? Maburo. Carane? Sikile gedruk lemah ping telu. Niki enten kampase mboten iki. Kok banter banget kok nek nabrak apa-apa? Batinmu muni mandut. Ngeleleng saiki. Wah! Sapa kae sing entuk? Durma gati timbres dia. Geleleng tenan. Padake sembek tenan. Kok aleman rek. Lek tuku gas nang ndi? Gas matamu kuwi ora. Iki lho dolak iki lho. Iki aku iso nek di atas tanah iki bisa lho. Mumpul sithik kok. Wah. Golek kolah ra ono gendenge. Are ngopo? Nginjen ga ya? Sembatan nih. Wih lah Bagong ngampuh, gare ngampuh. Lo digawe kaya kaya kaya? Digawe piye? Gawe kaya gare kaya Bagong. Aku saku ngambles bumi, mau ngambles bumi setinggoni Bagong. Mau Bagong lah, jake gelut nih dalam bumi. Merem. Kulo iso kaya sampean iso nyembur kaya lho to? Iso. Wonten iso mati wonge, mati. Wah, iki wis apik. Merem kamu ta bekan. Ojo endo. Nek arep diisupi ojo endo. Lah ora tau endo.
karewanane ping pasrah kok Endro. Sampeyan iku sing salah kesusur. Wis. Wah, ayo. Ora usah semlambe, Truk. Aku ki putune diwani kula, nggih. Kowe narep nang ndi iso, nang banyu ya iso, mrambat uwit ya tiba. Apa mau kapan? Semangkean. Ayo kula grembubar apa? Ora grembubar acara anae Semar legane. Kon iblis? Kon iblis apa piye? Mutiara. Oh, kamu mau kapan, Dwe? Kowe kok ngapa, Tru? Oh, iki senenge cah kurang ajar. Gong, napa iki kene nandur iki tenanan. Kok ambles bumi bawa kantong gandum. Telone wong tok pedhiki tok wadah iki piye? Ku nek panen nek jebol ra wis ra ono telone to. Kowe engko tak kei to. Wah, aku nek carane ngono kuwi gah aku. Wah, gah kok ojo bareke kok. Wis kowe ra sampean lho. Santai wae to, kowe ra sampean melu pokoke butuhe kowe engko tak kei. Jeneng aku ramani jeneng. Kok ngene. Oh. Kok kan dadi kaya ngono. Dok lur ning bumi sing weruh ya sapa. Waduh, iki pi aku dipendem sak dodo iki. Apa mau kapan kowe? Balike kok. Balike ora semangken ora. Ayo. Eh, sengguni orang nekuk penjahit boleh tanya ngarep untung gak baru sama tau roh wow, konangan kareng tim boleh sama diri sana surah rintek kok ya ini kayak surah gelem banter ya. Kabulatornya reget ini ya. Kalau suaranya mah blok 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 blok. Man. Iya. Dijeblok ke sadodo man. Jeblok ke sapa gua sampai anak ngerti gilo. Bagong ambles bumi. Petro ambles bumi. Gareng mapur. Medeni man. Bagong ki ambles bumi. Nggih. Iki. Isa dicetlok. Angger ana mak sendul kudu mencolot. Nek ora mencolot. Isa dicetlok itu. Ngatur lasor wani ada sakti yo tak jinding yo. Ulu. Ulu. Wah. Jangan bagong keceroni kerennya bro ya. Ngiliran sepi mempeng balik. Tidudut lo angin. Bocor lo tidur nih. Aduh. Lega aku. Sampai ini orang tua lah. Ngerti tandur lagi di jeblok itu di jebeli bahasa naik tukul jaluk mantel mencelak sembel cengar ngerayu wah selak di jeblok kemana aduh men katot-katot itu demet gege karepe pateh katoke ditarik
untung lobok dadi ora sak wonge. Balik iku mah ukuran 3x4. Ah iya. Nek kowe lemu yo ora sedeng, eh tak bedah. Santai wae sambung kain liyane. Kardinal. Waduh. Kardinale kok mempengi ra jamaah-jamaah ta. Lho, keterangane katon sak katon jero. Ha iya. Sengkur niki pate kok katon jero rendan. Rendan piye? Kaya saringan tahu kowe lho. Ojo nyanyi dalu jembok ra ngerti ora. Senengane werna-werna. Bandung karo Ndoro-ndoro Purowo mesti sineng kene ya lek mesti. Lah ya paling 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 berpartisipasi ming aku. Ha iya ta, ku dosa ajar timblis. Heeh. Wah seneng aku. Aku arep matur Ndoro karo kanca nek wis rampung masalahe beneng kene terus. Neng kono terus piye? Maksudnya beneng awakku terus. Dadi aku iso mabur tekan dindi ora kok men tekan semok semene cok. Nggih to isik kuwi gleleng golek mabur. Apa terus? Sikilmu kaya ora dekre. Tanganmu kaya ora sikilmu ora kaya becik, tanganmu ora kaya dekle, mripatmu kaya ora kira nek mabur. Soale kok kadang yo gleleng terang kaya kuwi. Piye? Rusak kok terus pisan. Kabulatore jeblok. Sing duwe abur-aburan wis minggat. Mula aja sok pamer. Ya. Kowe ra iso mabur aku tandaran tetep iso. Piye, Gong? Sing iso ambek piye wis metu kok. Terus ya wis. Ha iya. Angel bapak malah tindak mrene. Ha iya engko bapak arep wis sing diutus sapa nandur-nandur iki sampe gati sampe kowe dhewe. Thank you.
Raden Prayitno Semuriris. Semuriris eka balik Ditioni gondoyoni Trisonya punama sasi. Matur nuwun ngeten. Pun damel padam kanan karang kadempel. Darana Sena. Kula tak nagih kesaguhan sampeyan. Aku mangkat karo adikku Sanggeni, kaya ora usah kuwatir. Dara Gatotkaca kula nagih kesaguhan sampeyan. Aku bakal budal kalau Abimanyu aja kuwatir. Siwono Yantaka. Dara Antarja kula ya nagih kesaguhan sampeyan. Aku bakal budal nadari jen sowan Bapa Mandura ngestu bodo dawing Siwana Yantaka. Muga-muga sami reda ing karya. Boten mak manggal setunggal menapa klakon panjanganipun ingkang abdi pun semar. Aku budal dina iki Siwana Yantaka. Aku mangkat dina iki Siwana Yantaka. Aku mangkat dina iki ya kek bareng karo Wisanggeni. Ingkang atos-atos dalan-dalan kula mugi-mugi saged kasembadan.
Iwan kanang sihintase nawe tuko sawaku sa Mujeng mori cenaya kengat Tung Tung In Jagat mesti ngoro wayah lho jagat. Gawe kaget, iki kaya ora mangling. Suwane atma jagung berpisi lho gendeni wisang geni padha kandhelan josa pratamu lho. Tansah pinang kaya ngawi dadan, niring sambi kalawa prataku ana ing Dwarawati. Kerangan ngaturake sembah, semuwe ngaberti kunjuk kersane wa Prabu Ndaraka. Nyuwun kulo ndak tampa. Ora ngak pangestu ning waktu ing Dwarawati taman ana. Ndak degem dadiake jimat. Anak lanang Antasena padha larjo sak pratamu mungkir. Pangestune Pak Dhe wilujeng sowanku Pak Dhe. Aku matur sembah kunjuk ya Pak Dhe. Ya kula Antasena ndak tampa. Pangestune wong tuwa tampan ana ndak gegem dadiake jimat. Anggir bisa geni. Aturan kalahan janawi pun nggir. Paman Setyaki selamat tekaku akan terke berarti kunjuk ya paman. Kula tampi dawa sami-sami. Anggir Antasena wilujeng rawuh pun. Mak Dhe garwa runci selamat tekaku. Aku ngatur lagi sembahku katur yuk mak jilik kalau tampi dawa sami-sami Raden kekali dipun sengejakan yang ibu nunda si wong mati udhawa yuk kaya surah kurang kepenak prataku wo Pak Dhe mati udhawa yuk kaya surah kepenak suran ku yang guru Dwarawati di Pak Dhe wisan geni si wong Dwarawati ada dawu sunung kok ngak bodran damar sasi gitu anak bumi dati sengkan-sengkan suran ku yang datan pokok ono wigati apa kuluk mau gaki matur marang wakmu ing Dwarawati semen ini nih wong soalan kursan ini kok mabu Dwarawati ini mau orang ini seko kemarin kakang utawa siwa Bodronoyo ing lari kesemono aku budal soalan dari Solo Geni semen marang kesan kakek Semar apa itu sabab ini aku soalan marang kesan kakek Semar sabab aku mituruti malam pitaling dewa lumantar pasu menar ini udah topo mulai orang nih nyentuh dino samengko mbok bener mbok luput mbok cocok mbok ora yen to kang kadempel utamaning kakekne Bodronoyo bakal antuk kanugrahaning dewa wong dene kanugrahan mau bakal dayane bakal dilasake mring sagung para kawula samerga ngamarta munggah ing para putra munggah menawa para pundhen Pandhawa ya mung nalika semana andikane kakekne Semar nggone bakal kedurungan wahyu mau ora bakal lakon lamun ora ana pambyantuning Sima Dwarawati orang-orang pambian dari wakmu yang Dwarawati ke sini inggil mereka saat seorang yang dini kakek di Semar bakal lakon menjaga diri bayu wahyu apa yang kakak dempel namun kakak dempel di nunggon pusoko telu cici pusoko jamus lima soto ongko lo sekarang jaya ke sumo ongko papate pusoko kaya ini nenggolo kata lo ini kudum apa yang nenggolo utawan kakak dempel mula tu mulia aku sunago lawan kakek ini Bodronoyo aku yang nyumun ya kuwi sekawu jaya sumo resaning kanjeng kowe Dwarawati mula apa? Sowan kowe iki wale-wale apa? Tanone kok jawab bapakmu. Mbok menawa ana mung ing penggalingmu Prabu Dwarawati dina samengko sekawu jaya sumo bakal ndak suwun ndak boyo marang kakang jempol wa wong Dwarawati. Kresna sinayeng manggelung mintunaken. Mintunaken dewi kramanira kanggo mitir kang mitirane ngasto aneng ngasto
jagat pasane ku botor wayah pro jagat. Wis andeni. Aku ngrumangsani Tanata Ndarawati kuwi ora ketang sithik tau nampa pangudanging Kakang Semar. Tau katen nampa dimong dening Kakang Badranaya. Nanging mbok yo aja banget banget nggone kasorake marang derajate Tanata Ndarawati. Ing atase pusaka ing winastan sekaru Jayaksumo kuwi pusaka kadewatan. Ora ana wong liya ingkang dirangake ngasta aja Bawana Ndarawati lha kok dadi Kakang Semar. Mung kepengin gayuh kanugrahan wae lha kok dadak nganggo sarasrana wujuding sekaru Jayaksumo. Lha kek utusan marang nom-nom kaya kowe lan Antasena. Ya ten pancen mung aku maringake pusaka mau. Bakal mbok aturake marang Kakang Badranaya nanging jiwane mudha kuwi laduwani kurang geduga. Yen to ali tok gunake bab ing ora prayoga apa ora jeneng ngapitunan. Mula bab perkara iki aja kok enak, sarta aja mbok anggap gampang. Nggone pola bakal maringake sekali Jawa Suma iki bakal akeh petungane nata Ndarawatimu sing di Pangapura ya wis andeni. Yen sira swana ing negara Ndarawati bakal nyuwun ngambil senjata wujuding sekali Jawa Kusuma, aku ora ngamarangake. Mula kowe bali marang ngersani Kakang Semar. Matura ingkang terwaca marang Kakang Badranaya. Yang sekali jok semua orang bakal suam marang karangka dompel wisan dini. Ono sing ngobo wadi. Lako dati banjo sumar onong suman menyakit kawan makmin Ndarawati. Bloko Suto blakotan terus terang sing rembukan wisan geni nek ana ribete lakon iki sing tanggung jawab Antasena. Sirmu piye lha kok dadi kaya sugagal capu marang wakmu Ndarawati. Ming Pakde gelem maringake sekaru Jaya Kusuma apa ora? Lho. Yen aku gelem maringake Ndarawati tentrem. Yen aku ora gelem maringake sekaru Jaya Kusuma apa kelakon dosa Antasena ngamuk ana gara Ndarawati. Siwa Ndarawati. Sirama nganggo tirtaning kesabaran aja kaya ngono Setyaki gasipun. Bocah nom dumek dugal kuwarisan. Dumek dugal kuwarisan nom-noman ora nganggo petung ora nganggo tata krama sakabehane dhewe. Yen sampeyan iki umbar ya jenggawi geger negara Ndarawati nek ora krungu Senopati Ndarawati mboten apa-apa. Nek krungu Senopati Ndarawati iki dadi tanggung jawabe satru garpu ruci kepaman pun Setyaki. Rawi agar dosa bari dapel geger negari Ndarawati. Krono Kanjeng Prabu mboten maringaken sekali Jaya Kusuma. Ajangipun mboten wonten ing pundi pundi namung dadanipun Senopati Ndarawati metu jebule jajare. Apa kemati manunggal. Kaya wong jeneng bocah enom mula pendak-pendak kagol kogelan atine mesti tanpa nganggo pitung sing dawa tanpa digelar lan digulung utawa lha kok dadi kaya ngono lho pate kok nganggo tata krama lho untune malah gathuk barang pate kok untune kerop utawa wonten timbalan lha rak ngono to semenane iya nyuwun pangapunten sinuwun. Katamu kalau kaya lo jengari kasem yuk ingatan aku yang bakal misah yang bodoh kejegan kalau semangga agen Setyaki leren ojo kaya bocah cilik Dimas Garpu Ruci ayuto kawapa bawanyo bentar bawanyo bentar kawapa nyomong geng alok kok
sang sepuh mesinipun kula mboten badhe ngladosi dhateng jenengan anggir Antasena. Lek wis rasa dadak kakehan gunung tanpa gunung. Majile wis nampa penantange anakmu Antasena saiki didajal. Nek pancen sampeyan majile iso ngalahke Antasena, aku mundur karo sanggene ora sida nyuwun sekarang sing sumo. Niku sok baline. Nek aku iso ngasorake majile garba ruci, siwon Durawati kudu maringake sekarang sing sumo. Nggir. Kula menika nengake boten itu kaliyan Kang Rama. Kula mboten kawon nadyan nyuwun sewu dipun mestani kawon nek kula mboten trima, ati kula tetep mestani menawi kula dereng kawon. Apa meneh namung atmajaipun anake kaya sampeyan rasah ngatoske banyu ngempuke watu. Ayo dijajare nek kene kowe aku sing kalah jroning boten itu monggo kula atosi ning aku njaluk ngapura nek aku nranyak karo masih karo kunci. Gelut kok kaya caci wek mengulang-ulangan gelut kaya jotosan ayo bodoh-bodoh ambuhi ngene iki kok di majlis yang kita jotos ya apa-apa aku dijotos majlis yang kita yang kaya dicokot semut kalau dipun jotos anggil untuk sini namun kadu dipun cocok itu aku dijotos majlis yang kita yang di dumuk kalau dipun jotos anggil untuk sini kaya dipijeti perawan aku dijotos majlis lagi di pijet di rondo lho iki otakan wong wedok-wedok iki ngopo to ampuh kabeh wis ampuh kabeh Setyaki ya didaya Antasena ya ampuh ning tetep aku ngamuk nek pancen Siwa Ndarawati ora maringake sakaru Jawa Kusuma Antasena piye upama tak gondeli mesti kowe bakal gawe geger negara Ndarawati kang mangkono ora bakal prayoga dadiane oh nek nganti mengko bapakmu krungu mana karu-karuan to mesine ngono. Sekarang Jawa Kusuma manono. Tenane Pakde. Iya tenan. Gawane ning Karang Kadempel. Ning aku bakal waru ning Karang Kadempel uga. Mengko nganti pusaka iki digawe bab sing ora prayoga marang Kakang Semar Badranaya. Aku ora nrimake Antasena ora mbak Pakde. Aku ya ora nrimake. Mula tamalono. Mangkat ning Karang Kadempel yo matur nuwun bisa ngri nendi. Mengko wis ngri bakal sumusul aku ya yo. Setemene sak durunge wis sanggari Antasena ki mausuhan. Siadi ndak kanthi prapteng ndak to ya, saya temen bakal ndak kanthi wirembugan, berbakal bakal merkasa sapa. Pasemenan ingkang ndak lakoni ingkang ana gandeng, carane kawan Kakang Semar Badranaya. Lah kok jebule ingkang pinaring asasmi dening para dewa ora ming pun Kakang dhewe nang klebu anak-anak Pandhawa kok pinaring asasmitan dening para Jawa to.
Setyaki wonten imbalan Tunggul Negara. Paduka Kanjeng Prabu badhe tedhak dhateng ngendi? Aku tak nglapat lakune anakku nang sakarone kuwatir ngatiku ya sing tak kandhake ngarep. Jiwa mudha kladukan iku ora ngeduku. Mbok nglawas karo jeneng semono dienggo bab sing ora payoga. Aja nganti aku ing kapitunan. Lah ngatur sembahku ing ndherek Cengkar Paduka. Titip Negara Setyaki lho iki wis saged dawuh ora, Bu.